Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para rawuh, para sederek sedaya, alhamdulillah saat menika kita saged nampi kalonggaran, nampi kesempatan paring saking Allah Subhanahu wa taala rupi kesehatan, kesempatan saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika saestu-estu dipun payungi dening Allah kanthi rahmatipun, sehingga kula panjenengan sedaya saged ngraosaken keparek wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita nglajengaken pengaosan menika, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubtian bila misali. Falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bicara ngenai masalah pengenalan saking Allah dumateng kita. Maknanipun kula panjenengan sedaya menika kedah berusaha melatih diri, melatih manah kula panjenengan nampi perkenalan menika supados sampai dumugi dumateng sing mas dipun wastani makrifat. Keranten makrifat dumateng Allah, makrifatullahi taala niku dipun wastani ghayatul matalib wa nihayatul amal wal ma'arib. Notok-notoke banyu priye menungso lan pol-polane cita-citane setiap menungso. Niku pancen nyoto. Selama menungso niku nggak ada cita-cita kok masih bukan Allah cita-cita itu. Ya masih terusan dhuwure nek di atas langit masih ada langit. Tapi wis duwe hotel, wis duwe ngono terus nuwun sewu sampai kepada sesuatu sing sakjane nuwun sewu napa nggih? Sing perkara sing gak kena dibatasi. Napa nggih nek Mas Tani? Sesuatu yang nggak terbatas di luar itu. Amerika wis iso nguasai antariksa, iso nguasai sak dhuwur malih. Mungkin isih kurang maneh, sak dhuwur maneh. Terus sak dhuwur. Sampai happy apa ta buat enten ending. Sesuatu yang tidak ada endingnya, nggak ada pol-polane, nggak ada tamate. Nah, mau ke sesuatu sing gak ono tamate kuwi yo berarti pol-polane namung teng Allah. Mula kalau kita berusaha untuk mempercepat proses pengenalan kepada Allah, maknanya kita mempercepat seluruh persoalan. Selama persoalan itu ora dan di sampai neneng Allah, ijek bulat-bulat bulat-bulat sebab akibat sebab akibat sebab akibat ngoten terus, sebab akibat sebab akibat, ora barbar, nggak perlu bulat. Lah, ora barbar jenenge tasalsul. Tasalsul itu terus berantai-rantai tanpa ada henti. Atau mungkin berputar, diarani lingkaran setan. Diarani lingkaran setan iki bar kok kene kene, bar kok kene kene, balik neh. Persoalannya balik neh. Iki sakjane sing marai melarat iku mergo bodho. Apa wong melarat ndak dadi wong bodho, apa sing marai wong bodho ki terus dadene melarat? Ini lak gak iso dijawab. Gitu ya. Anane bodho mergo melarat gak iso sekolah. Enek sing ngomong anane melarat mergo napa? Mergo bodho, mergo gak iso nyambut gawe, mergo bodho dhek gak iso roh ngelmu, mergo gak iso roh ngelmu gak iso nyambut gawe, mergo gak iso jaga njur melarat. Lah terus, lah kok mulek ngene ngoten lho nggih. Sing marah iki bodho nyebabno melarat, apa melarat nyebabno bodho? Lho, mboten barbar. Kalau tidak ada sampean masukkan unsur Allah, unsur takdir, unsur ini. Sing penak piye? Bodho mergo karo Allah dibungkus, dicengkerem kehidupannya oleh Allah, dibatasi. Dibatasi pengalaman keilmuannya, masalah penyebabnya ya terserah Allah, masalah penyebabnya gampang kok nggih. Nyatane akeh bapaknya dadi kiai kondang, anake bodho nggih pirang-pirang nggih. Nggih. Enek anake tukang bakul kloso ngoten tok mawon putrane iso dadi profesor doktor. Nggih. Lho, enten lho nggih tiyang Malang niku sing namung dadi tukang gawe kloso nek didol teng pasar ngoten. Tapi nek enten bocah pondok, klosone mesti didol murah. Malah sing sering niku 40 dina pisan apa sawulan pisan kloso niku dititipno santri. Kloso iki aturno Pak Yai utawa Bu Nyai ya bek menawa kenek manfaat, kenek dienggo tahajud. Jadi lek sing jenenge karo kiai demen. Lha, ngoten niku putrane sampai iso dadi profesor doktor, dadi mantune Pak Yai Wahib Wahab, dadi putune Mbah Yai Wahab, almarhum Profesor Dr. Tolhah Mansur SH. Niku abahe niku namung bakul kloso. Nah iya, anake bakul kloso itu dadi profesor doktor. Lah, sing nuwun sewu, sing anake profesor doktor linglung kena narkoba. Lho, ngoten niku pirang-pirang lho nggih. Ora usah di sebab akibatnya niku. Mulane sing penak kula panjenengan diberi apapun oleh Allah itu adalah bentuk pengenalan dari Allah. Kan itu lagi. Kula panjenengan berusaha untuk mengenal Allah. Ma'rifatullah ta'ala hiya ghayatul matalib wa nihayatul ma'arif. Niku pun dadi patokan. Nek teng ayat Qur'ane wa inna ila rabbikal muntaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu sampai pada titik penyelesaiannya. Selama belum sampai kepada Tuhanmu, belum selesai itu. Masih kurang, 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 terus kurang. Dan nek pinter ya kurang pintere maneh, lek sugih kurang sugih maneh, lek pangkat ya kurang dhuwur maneh, lek gak iso dhuwur krana wis mentok ya sing suwe lho, lek perlu jadi presiden seumur hidup. Malah lek cara biyen wis mati barang patungnya kon masang. Kongon wasiat ning gone anak putune, lah iki sing dadi raja tetep aku, senajan aku mati aku cek dadi dewa lho ngoten. Itu kan dalam rangka untuk mengabadikan itu semua. Wong ini kan butuh abadi. Jadi aku mboten saged. Karena yang punya keabadian itu Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Mila فإذا واجه الله تعالى عبده ببعض أسبابها. Kalau Allah sudah membuka sebentuk pengenalan dengan cara-cara tertentu dari Allah, وفتح له باب التعارف له منها, dan Allah membuka pintu itu tadi, وأوجد له سكينة وطمأنينة فيها, dan ketika bentuk pengenalan itu dibuka oleh Allah, saman paham. Wong dibuka ya langsung paham. Oh iya. Maka terjadilah namanya sakinah, ketenangan, وطمأنينة dan ketentraman. Maka sebenarnya itulah nikmat terbesar yang diberikan Allah kepada hambanya. Karena apa? Semua itu hanya sarana, tapi pengenalan inilah yang jadi tujuannya. Ngoten mulane wasilah kalih ghayah iku kudu dibedakne. Ghayah niku napa? Notok, notok niku pol. Sapa pol? Allah. Allah هو الأول والآخر. Allah itu pertama sebelum pertama, mungkin pertama sebelum pertama, dan Allah itu al-akhir, terakhir setelah yang paling akhir. Setelah yang paling akhir, ya wes sejauh apapun kowe bayangno akhir. Sejauh apapun akal angan-angan kula panjenengan bayangno akhir, Allah masih akhir lagi. Mulane diparing asma هو الأول والآخر. Muga akhir sing menurut pandanganmu kuwi semu. Semu. Pokoknya ngene lho, pokoknya harus beres. Iki transaksi iki kok beres wis tok, aku wis leren-leren. Pokoke pisan iki ae, mari iki aku tak leren. Gak iso, bar kuwi jek ana neh kok. Ana neh. Sampai wis mati jek ana neh. Wis mati jek ana terus alam kubur. Alam kubur ana terus alam akhirat. Alam akhirat ana terus e. Gitu nggih, swarga neraka. Swarga neraka niku menapa pun mandek dereng, swarga neraka sik terus. Sampai terakhir وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Akhir dari seluruh akhir kenikmatan ahli surga adalah ketika dia mampu memasuki الحمد لله رب العالمين. Nek soal swargane lah, nuwun sewu, widodari ya sing ana iko. Bendina manggon swarga nggih benjing niku. Selawas-selawas. Niku mengke sing paling nikmat niku ternyata ketika memasuki suasana الحمد لله رب العالمين. Ya nek ngono niku ngenteni ning akhirat ora kesuwen. Apa الحمد لله رب العالمين niku enek esuk ning akhirat tok? Mboten. Sekarang pun Allah itu tetap sudah jadi Allah. Dan Allah sudah jadi Allah, ya kan berarti sekarang pun masih sudah bisa dikenali. Gitu nggih? Lah apa meneh nek Allah sing ngersakno ngenalno, moro dibuka pintu tadi, lalu kita tumbuh ketenangan, tumbuh tumakninah dan sakinah, itu kita menerima nikmat yang luar biasa. Mula sangka niku فينبغي mongko sudah seharusnya sapa kawula mang ألا يكترث, arep yen to ora, apa nggih istilah يكترث, getuni, ora usah getuni بما kelawan barang يفوت kang ilang apa ما hu ing kawula بسبب ذلك sebab mengkono-mengkono pengenalan mau من أعمال البر saking pira-pira ngamal bagus. Bagus lak jarimu, nguntungno lak hitunganmu, tapi Allah gak ngono ngitunge. Penak pundi wong gletak teng bayang lara karo wong iso jamaah teng masjid niku kira-kira sae pundi? Hitungane menungso wajar, lawaran nggih sae teng masjid to nggih. Iso jamaah ning masjid. Ngono iki aku susah, malah lara, malah gak iso jamaah lho. Niku jenenge wong ketutup. Nek ngresula, ora coba reken, ora usah getuni. Ya di tempat tidurmu itu kamu bisa kenal Allah. Kamu bisa kenal Allah di tempat tidurmu itu. Dengan cara apa? Hayati sakitmu itu. Gunakno laramu ku dienggo ancik-ancik nyedek ning Allah. Dengan cara apa? Ya ditampa. Ditampa dengan cara khusnudzon. Gusti, matur nuwun. Niki menawa daging-daging sing nemplek teng awak kula niki daging sing kecampuran barang subhat. Daging sing kinten-kinten pun boten kenek ditambani malih. Boten pantes dingge sowan panjenengan, Gusti. Daging-daging sing campur kotoran-kotoran krana kecampuran panganan sing boten patek halal-halal niku boten patek pantes dingge sebo sowan dhateng panjenengan. Nah, niki kok jenengan resiki, lara kan diresiki. Kon terus kuru daging entek. Ya, ngoten to nggih? Ya alhamdulillah. Mula Kanjeng Nabi niku enten sing takon ngeten. Santri niku sosok nggih. Nek takon manu. Pak Imran, lapo? Kanjeng Nabi niku lak kekasih Gusti Allah. Ya. Lah, badhe sedo kok sakit barang ten napa? Ngoten lho nggih. Kekasih mesti lak ya ora usah dikeki lara lho. Justru diparingi gerah kuwi iku cucian terakhir. Bilasan terakhir sebelum Rasulullah sowan kepada Allah, maka kotoran-kotoran yang pususan, bentuk-bentuk bleduk-bleduk cilik-cilik diresiki. Supaya ketika sowan kepada Allah benar-benar sudah bersih. Oh, betul lho nggih. Mulane nek enek wong kok jane ya saleh, ora tau nglarani wong, nganu lho, arep lara, arep mati kok lara sik leren 3 tahun. Lho, justru 3 tahun niku resik-resik, Pak. Dan itu kemuliaan dari Allah. Mulane nalika panjenengan diparingi musibah napa sesuatu sing itu bentuk pengenalan dari Allah sing gak enak niku wau, niku mboten usah getuni nalika kelangan ngamal. Wah, aku lara niki malah jamaah ra iso tertib, mboten usah ngoten. Ya laramu kuwi dienggo modal, ngoten. Lara niku dienggo modal. Nek bahasane kiat manajemen enten istilah tantangan jadi peluang. Oh, ngoten niku saged ngoten niku. Enten wong napa duwe tanah teng pinggir pantai. Niki teng Amerika. Enek wong duwe tanah teng pinggir pantai. Niku sepi pantene. Sepi pantene. Bapak bingung. Diparingi bangkrut karo Gusti Allah, delok usahane ning kutha bangkrut. Satu-satunya tanah enek teng pinggir pantai didol gak payu. Iya, tanah pinggir pantai tak ora enek sing gelem tuku, lho adoh saka pemukiman. Nah, iki jenenge tantangan jadi peluang. Napa akhirnya? Dia bisa mengatur itu. Tanah pinggir pantai niku didekno gubuk-gubuk alami. Terus piyambake ngiklano teng kira-kira cara kiri diiklano ning Mayangkara ngoten, wis diiklano ning Patria, Mayangkara, Pandos, pokoknya bahwa setiap hari Minggu ada event-event lomba voli putri setengah muda, ning Amerika soalnya. Niku ternyata sepisan, pindho, ping telu niki napa perlombaan voli voli pantai niku. Niku suwe rame. Lah, gubuke payu, gubuk reot lah, pring-pring ngoten mawon nyewane padha karo hotel. Mergo pancen teng luar pantai gak ana penginapan liyane niku. Lah, niku jenenge sesuatu yang tidak mengenakan niku lek jenengan cerdas bisa berbalik menjadi kesempatan yang luar biasa. Ngoten wong sakjane tukule fasilitas itu karena keterpepetan hilangnya fasilitas. Tukule bakul payung mergo wong sengsara do kodanan. Kawitane niku. Biyen wong kodanan bingung piye. Wis ah, ngethok gedang, celek, gampang suwek. Ngethok godhong tales, gampang brodol. Akhirnya wong sing cerdas ada tantangan repot, maka ada kesempatan untuk jual payung. Mulane akhirnya sing wong kapitalis sakniki niku sing gregetan niku. Nek ngono kerepotan diciptakan supaya wong repot butuh. Lha niku sing dosa. Ngoten lho nggih. Wong dibuat repot ben butuh. Ngoten. Gawe komputer nopone sembarange bebas dituku, tapi ada satu komponen yang dia nggak mau jual. Artinya nggak dipulangno ning gone wong akeh. Supaya apa? Sing nyekel komputer selalu butuh pada dia. Niku nuwun sewu, niku jenenge wong ndelikno ngelmune Allah, sok disedet Gusti Allah nggih ngoten niku. Ancaman Rasulullah kan ngoten, man katama ilman, sapa sing nyimpen ilmu tidak mau menyebarkannya, maka besok kalau mati dia akan disedet dengan api neraka. Mergo apa? Ngempet rahmat. Oh, langsung datang soal niku wau. Tantangan jadi peluang. Iku pakai bab dunia mana nggih, saged terjadi ngoten to nggih. Saged terjadi ngoten. Sampai bolak-balik omahe kok sepi napa, duwe omah ning pinggiratan. Dalane rada rame, akeh wong. Dulu-dulu ana wong nuntun sepeda motor. Dulu-dulu enten wong sepeda motor gembos ban. Ya, buka saja. Tambal ban 24 jam. Niku mungkin sampean telaten sawulan 2 wulan kula dadi dijujukan wong. Nggak ada wong bane gembos jam 1 bengi, niku kalau saya buka lho. Ngono nggih. Niku kalau saya buka. Kawitan banyak sengsara. Tapi bila sampean kenal itu betul, maka itu bisa di-manage demikian rupa menjadi peluang. Maka sebenarnya keterbatasan manusia itulah modal awal dari bangkitnya manusia untuk naik di sisi Allah. Ya justru sampean dadi kawula niku lho, terus ana semangat pengen sowan ning gone bendoro. Justru sampean sakit. Ketika sakit itulah sebenarnya ada peluang untuk sangat dekat kepada si pemberi sakit. Suwe-suwe mengkelak berbalik, dicubit itu sayang. Sakit nggih? Dicubit itu sayang. Malah lek suwe gak dijiwit ngono njaluk, dijiwit kok jarak kok. Gitu nggih. Nggih. Niku lek wong wis kenal lho nggih. Wong lek wis kenal si Heni umpamane ngoten lho nggih. Wis kenal Heni, nggih Heni ayu. Wis kenal lho nggih. Kalau sudah kenal, maka bentuk pengenalan kayak apapun dari Heni itu akan menjadi kelengkapan agenda sampean. Hari ini aku dicubit. Ternyata cubitan Heni itu tidak menyakitkan. Malah suatu hari aku ingin terus dicubit. Suatu ketika ini dibedo. Dibedo. Pas podo-podo adus teng kali, rekreasi. Gari-gari lah kok nuwun sewu, klambine digawa mlayu karo Heni. Itu pengenalan neh. Ternyata Heni itu juga mau bercanda maneh. Ono maneh bidanan dibedo terus. Tapi karena sudah kenal dan asik, itu jadi nikmat, metu sakinah. Mulane wong jejodohan lanang wedok niku lek wis kenal tenan karakter istri, maka sampean nggak perlu bingung. Pancen bentuke ngono kuwi, senengane ngono wis. Anggap saja itu pengenalan dia dan itu karakter dia. Tinggal sampean mampu nggak mengego itu sebagai suatu kedekatan suami dan istri. Ya ngaten. Itu bojo kok jalukan duit. Ya dikai duit. Lah carane ben gak bosen piye? Ngekei duit aja nyoh duit, ben ngekei duit nyoh duit. Ya bosen. Kalau-kalau sampean kenalkan kejenakaan sampean bahwa ternyata sampean nggak serius terus, ya iso guyon barang. Kalau-kalau duit sak juta niku ijolno 500 rupiah sing anyar-anyar. Diadoi amplop sitok-sitok ngono, sebar ning kamar, pus tinggal lunga. Saya nek surate sitok, tanda cintaku padamu. Terus sampean teko kawal, lho apa Pak itu iso ae kan ngono. Karena sampean paham kejenakaan itu, ben gak bosen. Gitu. Penting nih kula jenengan boten ngoten ya, diperenguti bojo panggah nelongso ae lho. Wah, aku gandengan sampean sapi seraket kok. Jenenge sapi seraket iku lek sitok sodok mogok sampean melok mogok, mengenali kemogokan bersama. Piye to nikmate jerum? Nek sitok jerum, aku tak melok jerum. Nek sitok mlaku, aku tak melok mlaku, ngimbangi. Nah, keseimbangan ini tidak bisa kita rasakan kalau kita tidak tahu kono bolonge sak pira lah, aku buntune sak pira lah, niku kudu pas. Wong jenenge judu. Awak dhewe niki bolong dadi kawula. Allah sempurna, buntu genep dadi bendara. Maka semakin pas bolongan sampean kepada kebendaraan Allah, maka kita akan semakin pas kantil dengan Allah. Tapi lek nuwun sewu, awak dhewe keciuten bi Allah sempurna. Awak dhewe terus ngerasa melok menonjol pisan, akhirnya menonjol gathuk, menonjol tatapan. Maka sebagai hamba kita harus growok saombo-ombone, Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang kudu lengkap sak lengkap-lengkapnya. Pemahaman ini kalau kita tidak anu apa, tidak menyadari, akhirnya kita akan menghitung hidup itu menurut keterbatasan kita sendiri. Sampai bab ngamal pun kita salah hitung. Betul lho nggih? Masa salah hitung lho, piye lah ngene iki, ora niki malah aku ora iso wiridan, ora iso nganu lho. Dikirane lara iku gak enek ngamale. Niku contone iki dicontone teng mriki. Ma yusabu bil insan minal balaya wasyadaid allati tunaghisu alaihi ladzatad dunya wa tamna'u min taksiri amalil birri, fa inna muradahu an yastamira baqa'uhu fi dunyahu. Menungso niku nggih nalika nampa bilai, nampa pacoban saking Allah, baik mungkin berupa napa sakit, napa berupa napa sing sampai bisa walaupun nggak sampai menghilangkan, sampai mengganggu kelancaran kenikmatan duniawi. Mengganggu kelancaran kenikmatan duniawi, gelisah, resah, macam-macam lah, macam-macam niku. Jenenge balaya niku. Itu kadang-kadang posisi bilai yang diberikan Allah itu sampai menghalangi dia nggak bisa beramal banyak. Dan wong sing ngeten iki apalagi sudah mulai ada kesadaran kehambaan. Ada kesadaran kehambaan kan kaya-kaya gelo. Biasanya aku iso jamaah, gak iso jamaah. Ini aku biasanya iso sholat tepat waktu, goro-goro lunga niki malah sholatnya mundur. Loh, jenengan ampun ngitung soal munduri sholat. Tapi bahwa sampean pergi dan ada telat niku sakjane di tengah-tengah itu ada pengenalan dari Allah. Sampeyan paham napa mboten? Ya, tantangannya kare paham niku tok mawon. Lah, karepe menungso niku kan kepingine nikmat dunia itu terus bakok, terus langgeng, terus thaibul ais, naimul bal, ati tentrem, urip secara fisik terpenuhi seluruh fasilitas. Ngoten. Wa yakunu halu fi talabi sa'adatil akhirah halal mutrafin al mutawarriin. Ngoten. Karepe napa to? Pengen urip niku sing serba kecukupan. Ngamal sing akeh, duit akeh, brol-brol sedekah akeh, ngoten karepe, awak sehat. Lha ngoten to nggih. Dengan harapan nanti saya di akhirat selamat dan selalu didekati Allah Subhanahu wa taala. Gari-gari oleh Allah Ta'ala diparing lara, jeget lara. Karena lara paling lebih kurang. Relasi sudah. Gitu nggih. Lorone ora gemen-gemen, stroke. Terus stroke wis gak iso lapo-lapo. Wong ngomong e pelo. Nyeklo handphone yo ditelepon kono gak paham. Niku lek wong mboten ndang semeleh teng Allah, tambah nemen larane. Nah, akhirnya sithik-sithik tau ngaji, aku jane lek soal dunya ngono jane ora tak getun aku soal bondo, pancen ya jatahe ngene, nyatane anak-anakku ya mapan, cuma ngene iku aku ndek nom kepengin niku lek wis tuwa pengen ibadah sing gedhu, kari-kari ngene iki lara malah gak iso ngibadah. Ya, pemahaman yang salah seperti ini niku mengakibatkan dia buntu, mboten paham Allah. Tapi lek paham, justru aku diparingi lara ngene iki. Alhamdulillah. Menawi kita tingali kasus sing niku wau, kasus asale wis penak sembarang sedekah bral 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 bral, jamaah sregep, mula kajian rutin teng pundi-pundi, enek acara napa mawon sing sifate ngamal apik ndek iso tandang. Jadi bangsa akhir-akhir paringi lara jegrek. Niku lek karepe menungso terus pundi? Karepe lak terus mawon to nggih. Mbok aja lara lak ngoten to nggih. Niku lak karepe menungso. Karepe menungso. Tapi wa muradullah piye? Nah, niki kaya awak dhewe saiki ngitung kersane Allah. Wa muradullah minhu an yutahhirahu min akhlaqihi laimah. Ketika dia dibuat sakit oleh Allah, itu sebenarnya Allah tidak menyiksa sebenarnya, tapi Allah ingin mendidik, mensucikan akhlak dia yang tercela. Nek akhlaknya lahir, mungkin golekno instruktur militer atau dipaksa kon disiplin iso secara lahir. Tapi coba sing arep nginstrukturi muncal-muncale ati. Nah, sing arep nginstrukturi lek ati kon baris, iso baris tenan ngoten, sinten sing iso ngawasi? Mungkin lek salat jamaah mungkin iso baris. Sawu sufufakum dari imam. Ayo barisnya diluruskan, diluruskan. Iso baris lurus fisik. Tapi apa ya terus atine sing baris jamaah niku terus madhep Gusti Allah kabeh? Wong enek sing mlayu ning toko, enek sing mlayu ning sawah, enek ketoke ya terus sedakep nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Kabeh persis, bentuknya rapi. Tapi niku ternyata hatine blas gak baris. Saged ngoten mboten? Saged. Ngeten mawon jenengan iki lho. Kita kabeh ngrungokno ngaji niki dhewe-dhewe kok. Bar iki ning ndi ngoten dhewe-dhewe. Nggih to nggih? Kula mungkin mikir bar iki ning Kunden. Bar iki ning Dina. Engko bar kok Kunden mulai ning omah nek tamu sesuk piye. Padahal kula ngaji teng mriki. Lha kok mulai salat sing gak ana aktivitas liya, Bismillahirrahmanirrahim. Ki wis hafal lho nggih, Fatihah wis hafal. Niki mlayu tok ndi gelis. Jangkae ati niku luwih jembar timbang jangkae sikil. Ngoten. Taman teng mriki tek langsung ndelok Amerika saged kok. Hebate ati lak teng mriku. Mripat merem niat ije iso ndelok kok. Ya teng dalan bar petuk bocah ayu ngono ge. Dah ayu niku diklakson ngono mesem. Wah, ngono masyaallah. Niku wis merem barang ditutupi bantal ijek ketok meseme. Niku canggih ati ngoten niku. Mulane ge kalau Allah Ta'ala lakon-lakon ati sing sok bedal-bedal, nyempal-nyempal pagere Allah. Betul lho nggih. Lek pagere fisik mungkin dibatasi hukum haram, dibatasi hukum negara. Nek iki dihukum, ini mungkin bisa terkendali. Nggih ta nggih? Tapi coba lek muncal-muncale ati ajeng mlayu teng pundi? Ajeng dikendhalekne ngangge napa? Mboten iso. Ngoten. Mboten saged ati niku. Mulane terus kali Allah Taala diparingi lara. Wa yahulu bainahu wa baina sifatihi dzamimah. Minimal wong niku lek diparingi lara stroke. Ngoten upamane ngoten. Cara biyen nalika sik waras lek misuh cah-cuh ngoten sedina ping 1000 ngoten. Niki lek wis lara rada pelo terus mati separo nggih. Arep misuh ya ora patek fasih gitu nggih. Akhire wis wegah misuh, dadi kan minimal misuhe suda karek ping 50. Iku ngenteni lek wis nemen gelone. Berarti kan mulai tumbuh sabar. Napa malih lek piyambake telaten zikir. Justru di saat sakit kita mau zikir, sadar betul bahwa ini pengenalan dari Allah. Luar biasa nikmati wong loro. Nggih. Wa yukhrijuhu min asri wujudihi ila muttasai syuhudi. Yang terpenting lagi kalau sama sakit. Nah, wow, tantangan jadi peluang. Melepaskan rohanimu dari ikatan fisikmu. Fisik boleh sakit, bakal arep mati jadi tanah. Tapi rohaniku tetap kenal Allah. Hebat sekali kalau bisa begitu. Ya ben wong pancen fisik iki arep dadi lemah, sing penting lah iki. Sing rukuk sujud iki lah fisik. Rukuk sujud fisik sajane kan nilai dari rohani. Lah, nek wis lara ngene iki terus piye? Fisik dijak salat gak kena. Ya nggih? Ya, sekarang kedap-kedap niku lah, kedap-kedap itu ketika puncak wah iso sowan teng Allah, justru itu akan lebih cepat sowan ke Allah. Ya gitu nggih. Secara penganu mawon saged niku jenengan rasane ngoten. Wala sabila lahu ilal wusuli hadal maqam ala ghayatil kamal wat tamam illa bima yudaddu muradahu. Walaupun diaturke ta nggih. Posisi dekat menyaksikan kebesaran Allah niku lek mung dilatih liwat ibadah biasa. Sergep salat, sergep tahajud, sergep poso. Itu nggak bisa sempurna. Mboten iso sempurna. Soalnya apa? Enten aku melok berperan. Aku wis salat, aku wis poso, aku wis sedekah, aku lho niki sing dadi nyerendeti nilai murni amal niku wau. Tapi lek wis lara ceket ngoten niku, aku arep dolen ndi? Wong obah ora iso ngoten lho nggih. Dan saat obah gak iso langsung, dia bisa gelundung masuk di dalam wilayah rengkuhan kasih sayang Allah. Bisa menyaksikan betul bagaimana kasih sayang Allah itu diberikan. Ya, biyen kan aku nek waras kok pengen kopi ngono bunga, bunga. Bu, gak enak kopi ngoten. Ya bursa aku saiki wis gak iso ngomong, malah sembarang nyanding. Yang penting duduk kopi nih. Tapi kasih sayang bojoku tambah nemen lek aku lara gitu. Nah, ngoten. Nah, Allah itu tiba nekakno kasih sayang tidak harus lewat bengok-bengok, menengai kasih sayang Allah bisa datang. Belum lagi nanti getaran-getaran kasih sayang itu kalau benar-benar sudah istilahnya menyegoro, terus seperti lautan lalu kita tenggelam, masuk di dalam laut, terus, terus masuk, akan menemukan mutiara kasih sayang itu yang lebih luas lagi. Gitu nggih? Nanti ta kula contohne nganten. Nganten niku lek tesih teng padi, ya wis bahagia, tapi gak sempurna bahagia. Gitu nggih, enten manten jejer teng kuwadi nika. Nggih pun bahagia wong pacaran wis suwe, keturutan iso dadi nganten, tamu pirang-pirang, sampai ana nyanyian "Aduh senangnya pengantin baru". Lah itu nggih. Itu senang, tapi itu belum sempurna itu. Mergo jek akeh tamu, jek akeh sing delok, akan lebih sempurna kalau berdua masuk kamar. Masuk kamar tok, durung sempurna. Yang paling sempurna ketika seluruh pakaian nganten itu dilepas satu persatu. Napa wis sempurna? Dereng. Kalau belum ada rasa kasih sayang menyatu di dalam suasana seperti itu. Nganten anyar ya bener wis dilepas pakaian ngantene. Ya, tapi wong sing wedok cek kelangan pacare sing lawas merengut nyingkur ruwet kabeh. Gitu nggih. Begitu pula Allah itu kalau sudah mau mengenal kepada kita itu sebenarnya kita itu dimasukkan, dikirim dalam posisi tidak ada pilihan lain kecuali Allah. Taman tinggal nabi-nabi, sedaya ngalami ngoten. Nabi Adam kenal Allah yang sebenarnya justru ketika di bumi. Nabi Musa mengenal Allah justru ketika di buru-buru Fir'aun. Nabi Ibrahim benar-benar mengenal Allah ketika masuk di dalam api. Sampai Nabi Ibrahim pernah dawuh, "Aku ki urung tau ngrasakno nikmat ning donya iki sing tak rasakno selama iki, sing ngungkuli nikmate aku ning jero geni." Kuwi malah aneh lagi. Mergo napa? Wis kenal. Wis kenal, apa meneh wis kenal, wis akrab tenan. Niku dicoploke klambine ora gelo kok. Paman mbek bojone kan kenal banget nggih. Lah, isik pacare ngono kan isik kenal ukur-ukur ngoten. Tapi wis kenal banget sampai bojo niku akhirnya sampai pakaian pun dilepas, nggak masalah. Nggih. Lah, orang sakit juga begitu. Ketika fisik kita dilolosi karo Allah, pangkatnya dilolos. Kekayaan dilolos, sampai kesehatan dilolos karo Allah. Dicoploki sitok-sitok. Karek udo rohani tok yang kenal Allah. Justru itu nikmat luar biasa. Niku dadi mulane. Ngibadah nikah jima niku didamel contoh kalih Allah Ta'ala niku sakjane incip-incip contohnya Allah. Itu dilakukan oleh Allah. Nabi Adam itu nikah di akhirat, di surga sampai besok di akhirat pun yang namanya nikah terus berjalan. Itu sakjane apa toh? Memadukan kasih sayang Allah yang Maha Pengasih dan kita hamba yang paling butuh kekasih. Lalu kita nerima. Itu luar biasa. Ora kena dibayangne. Iki mek diceritakno ngaji tok harus, aduh, piye. Sampeyan bayangno dhewe. Ya apa? Ya. Ketika orang itu lama gak ketemu anak, terus ketemu niku seluruh pangkat hilang, seluruh harga diri hilang. Sampai napa bukti ini nangis ning ngarep wong akeh gak isin kok. Nggih. Gak isin karena ada pertemuan kasih sayang luar biasa. Bisa nangis. Saya setuju. Nggak. Ngenten soal pengenalan nih. Nah, itu bisa dirasakan kalau semua sudah kepepet. Ikrimah bin Abi Jahal, anaknya Abu Jahal. Namun mesti krungu Abu Jahal nu gregeten. Lah, Ikrimah niku putrane. Putrane Abu Jahal niku ternyata akhirnya mlebu Islam. Tapi mlebune Islam niku sengsara. Iso sampai mlebu Islam niku gara-gara nalika Kanjeng Nabi masuk kota Makkah, menaklukkan Makkah, Ikrimah itu lari sampai ke pantai Yaman. Mau lari ke Ethiopia. Ya Mbak pun bayari napa nelayan suruh mengantar sampai ke Ethiopia. Tapi kalau nelayan ini ku diomongi, ketepaan nelayan wis mlebu Islam. Nyapa menggos-menggos mlayu-mlayu? Artinya apa anggitmu terus ning kono nek selamat apa piye? Ora perlu ngono. Kowe iku apa? Arep banggakne apa? Dituturi rena. Muhammad kuwi bener. Loh, nek soal bener Muhammad aku ngerti loh, Mas. Ternyata apa? Hatinya Ikrimah itu saja wis nampa kebenaran. Sudah merindukan kebenaran itu bisa brol, tapi ketutup oleh harga diri ayahnya, ketutup oleh harga diri kekayaannya, ketutup kadung dari anak Abu Jahal yang duniawi itu. Sajane kangen ingin masuk kebenaran itu. Tiba dibuka wong nelayan, tek ngoten tok buka niku. Terus ngerti kan, kowe apa gak yakin lek Muhammad itu pengasih? Kowe apa tau tumon musuh Muhammad yang mlebu Islam terus disio-sio? Kurang gregetene piye Umar bin Khattab karo Muhammad? Ning nyatane bangsa Umar bin Khattab mlebu Islam, saiki dadi sahabatnya sing pinunjul. Kowe apa ora kepengin kaya Umar bin Khattab? Diomongin nelayan lho malah ngandel. Ya terus aku kudu piye? Wis to, bali ning Mekah. Ning kono langsung maca syahadat. Seluruh persoalan makan selesai di hadapan Muhammad. Saya itu langsung manut. Justru di saat membaca syahadat itulah hatinya Ikrimah dibuka oleh Allah. Dia tidak melihat Muhammad itu siapa-siapa itu. Muhammad itu adalah Nurullah. Di saat itu dia menangis gugup. Dan semenjak masuk Islam, Ikrimah niku lek maca Quran mesti nangis gugup. Sampai mati. Bahkan seketika itu dia ngomong gini. "Kanjeng Nabi, kula niku biayani perang sing ngebosi wong kafir Quraisy merangi panjenengan niku miliaran triliunan. Rekeningnya tesih lengkap niku. Mila sak menika keranten kula pun ngraos Islam niki saestu-estu. Mboten namung sekedar Islam formalitas, tapi kula ngrasakne inti Islam. Ternyata dunia itu nggak ada artinya. Oleh karena itu seluruh harta kula sing pun nate kula korbanke kangge wong kafir Quraisy, kula lipatkan dua kali untuk membantu perjuangan panjenengan." Itu spontanitas. Mengapa bisa begitu? Ya karena rengkuhan kasih sayang Allah sing dadak tekane niku oleh dikoyo-koyo dhisik. Sing lho Yaman Mekah niku tebel. Di zaman biyen. Saiki numpak bis ngono turu wis teko Mekah. Di zaman biyen Yaman sengsara. Justru di saat sengsara itu ternyata rahmat Allah sudah menyurung ini. Dan itu rengkuhan kasih sayang luar biasa. Mulane kecil. Seluruh kesengsaraan, hilangnya harta, hilangnya kesehatan, hilangnya itu. Kalau hati kita sing nik nurani keakuan kita itu bisa sambung dengan nur Allah, rahmat Allah. Luar biasa nikmatnya. Kabeh hilang. Kabeh hilang. Nyuwun sewu. Sing penak bapak-bapak lek pas kalih ibu-ibu. Wah, di penak pas kumpul bojone lah. Sampai pada puncak niku sing enten apa? Napa kelingan duit 50 juta sak mene, napa kelingan? Hilang kabeh. Iya nggih? Justru ketika kita lepas itulah justru kita bisa sambung bener-bener kasih sayang suami istri. Tapi lek jek ning jaba, kowe tak kei kalung, anu, Mas, tak tukono klambi, iki mang klambi sing desain aku dhewe. Ya, Dik, iki kalung mang sing milih aku dhewe. Alah, itu formalitas lahir dereng sempurna. Jenengan ngamal biasa, maksudnya ngamal sing gak bareng karo paksaane Allah niku. Salat, puasa biasa-biasa ngoten niku. Niku yo iso dekat kepada Allah, tapi tidak bisa total yang sebenarnya. Tapi lek sampai paham, wa idza fahima hadza, kalau seorang hamba paham ini, dia tahu anna ikhtiyarallahi lahu wa muradahu minhu khairun lahu min ikhtiyari li nafsihi wa muradihi laha. Maka dia akan merasakan nikmat yang luar biasa. Kalau orang itu paham betul suasana seperti itu, maka dia akan tahu dan sadar sesadar-sadarnya bahwa ternyata pilihan Allah itu lebih baik daripada pilihan kita sendiri. Awak dhewe kan milih karepe lah urip penak terus, sedekah terus, ngoten nggih. Sampai tua lah perlu menangi anak putu buyut canggah, karepe lah ngoten to nggih. Karepe ngoten. Tapi Allah gak ada hitungan lain yang itu lebih sempurna. Dan nek sampean paham bahwa hitungan Allah lebih sempurna, Allah lebih sempurna. Maka mboten enten di titik duduk di sebelah manapun sampean sama tidak pernah merasa asing di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Enak ning dinggon ora asing kok. Ngene ning ndi kabeh cedhek karo Allah. Petuk wong melarat ya rumasane cedhek Allah, petuk wong sugih cedhek Allah. Ya terus napa? Sing kajeng diasingi napa? Wong kabeh ternyata rahmati Allah. Dan Allah tidak pernah melepas hambanya begitu saja. Apa iso hamba lepas dari bendorone? Boten saged. Mula lek Kanjeng Nabi dengan bahasa yang sangat simpel sederhana sekali dawuh, kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fa huwa aqta'. Apa wae sing apik kuwi lek ora dibarengi bismillah itu terputus, hanya kecil. Hasilnya pemane hasil ya meng sing gini mati saiki ngono tak. Tapi kalau itu dimasukkan ke dalam rasa bismillah atas nama Allah. No, ambak namung nuwun sampe ngombe ngeten iki ta lho. Ngombe niki lek ngombe gak bismillah wis dibalin, ada kebaikan apa ilangnya ngelak. Ya ngoten niku tak. Tapi kalau sampean mau berusaha memahami bahwa ini pengenalan dari Allah. Sama aja dulu kita. Ada air, ada gelas, ada tutup gelas. Bisa datang di sini fakta dan nyata. Tapi fakta dan nyata datang ke sini, ini tidak karepe dhewe. Beribuan tangan sing wis kangelan sampai gelas teko teng ngarep kula sakniki niki. Mungkin Bu Hari sing mundut keng pasar apa keng toko gelase gitu. Lah banyune. Banyune mungkin kok aku lah, aku pabrik ora tok Pandaan. Lho, Pandaan kok nganggo pengeboran, lho, alat bor sapa sing gawe? Ternyata meng perkara butuh banyu sak gelas niki lek upama ditandangi dhewe sampai mati gak bar. Lah kok karo Gusti Allah trimo aku mek tengok-tengok ning kene lungguh rekaman ngaji teko karepe dhewe. Kalau gitu kita hayati hanya sebagai ngelak, ngombe, ilang ngelake, bar, ya terbatas mek kuwi tok. Terputus namanya. Tapi kalau kita hayati bahwa ini kiriman kasih sayang dari Allah. Wong piro sing ditaklukne Gusti Allah, dipaksa Gusti Allah kon ngladeni aku men perkara banyu sak gelas. Sama angen-angen. Lek niki wau umpamane banyu Aqua, moko Aqua niku ngene dikemas teng pandaan truk sing ngangkut ngriki. Lha saniki truk niku, pabrik truk iki wong pira sing kangelan. Kasih sayang Allah luar biasa. Kita kalau mau paham ini, gak tahu susah, temen, gak tahu lho apa. Sing sampean susah ini napa? Wong ning dinggon dicukupi karo Allah. Umare iki sengsara melarat. Lah, sakjane sing muni sengsara lak kowe dhewe to. Sing muni sengsara kowe dhewe lho, Allah gak muni sengsara lho. Sing muni sengsara kowe dhewe. Maka di sini Allah dawuh أنا عند ظن عبدي بي. Saya itu sebenarnya terserah wadahe penyonone kawula ingsun. Lek aku dinyono kejem ya kejem tenan, lek dinyono rahmat ya rahmat. Sakjane ora kok Allah manut kawula, mboten. Wadahe kawula memahami Allah ya sebatas itulah rahmat Allah yang kamu terima. Lek rahmat Allah mbok poles nganggo kacamata ireng, seluruh pandangan keindahan dunia akan kita ireng kabeh. Wong lek atine suudzon karo Allah, padha apa wae serba elek, serba gak enak. Mergo suudzon. Tapi lek sampean husnudzon karo Allah, sembarang dadi enak. Jenengan pas lega lilo karo bojone, sing ditandangi bojo sampean niku model apa engko lak ketok ayu. Nggih. Tapi lek sampean pas wis ora patek lega karo bojone, alah, lha mbok sampean dituki kopi sing enak, digawe masakan bumbu sing enak. Engko dijak mangan, "Mas, ayo mangan." Gah, ngoten. Nggih nggih. Soal niki lho. Pusat ati kula panjenengane bukae sak pira menerima pemahaman dari Allah. Luar biasa loh nggih, tak jenengan paham niki. Jadi sugih karo miskin niku jane sami. Dalam arti napa, kedua-duanya dari Allah. Lah, menungsane nggih beda-beda. Enek sing atine kebuka ciut, enek sing kebuka ombo, enek sing kebuka jembuar, enek sing sampai kelelep. Lha wis kelelep iku piye? Kaya iwak teng jero banyu. Nyatane mboten mati ta. Iwak kelelep teng banyu niku lho. Pegaweane men apa to? Sama delok niku iwak teng niku lho, teng kolame Pak Hari niku. Subhanallah, subhanallah, Allah, Allah, Allah. Allah, ngono-ngono lah. Bedino enek pur teko, padahal dia gak metu-metu ke kolam. Karena apa? Air itu rahmat, air itu hidup. Lah nek iwak kowe jegur ning banyu, maknanya dia selalu hidup. Kecuali kalau tasbihnya berhenti, maka dia diserok karo menungso, digoreng. Iya. Ikan itu kalau tasbihnya berhenti, maka dia akan jadi makanan manusia untuk meneruskan tasbih pada fisik dan tubuh manusia. Mulane napa? Iwak niku kemuliaan, mati gak najis. Saestu lho niku. Iwak niku mati gak najis. Mergo napa? Ya baik terus bertasbih. Allah, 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 ya mana tekan niku, Masya Allah, rezeki teko dhewe, sembarang dicukupi karo sing ngingu nggih. Dan jenengan ning kelelep ning rahmati Allah sing jenenge udara, kursi, macam-macam, kok gak muni Allah Allah, ya terus ketampul kemambang, akhirnya diserok iblis, diserok setan, mlebu penjara, sengsara kabeh. Tapi lek sampean purun tenang, anteng, yakin, aku kelelep iki gak kelelep lho sakjane. Di dalam hati masih ada teknologinya Allah yang lebih canggih, melebihi teknologinya, canggihnya insangnya si ikan. Rohani itu bisa hidup tanpa fisik. Bukti nih, fisik tidur, tapi rohani panjenengan iso ngluyur tekan dindi. Saged mboten? Lha apa to bedane wong turu karo wong melek, padha wae. Fisik lho, Gek. Nyatane melek ya ambekan, turu ya ambekan. Tapi justru ketika indera yang namanya tidur itu memutus hubungan antara indera fisik dengan indera dalam, maka justru ketika lepas itulah yang dalam bisa bebas ngipi kemana-mana. Awake kemulan sarung, tapi awak iso gandengan karo pacare. Sampai kadang-kadang nyetrum sithik-sithik, wong wis tau kenal, cangkeme tau kenal, ning jero impen muni Heni ngono pas ngipi, ibuke ndek yang nglindur Heni lah, bojone krungu lah, niki sing dadi soal. Jadi iki belajar niki melepas ini. Tapi nuwun sewu loh, ini kalau posisinya posisi dikenal Allah. Maksudnya dipaksa oleh Allah. Aja jarak. Nek jarak mboten ora, niki sing diomongne niki wau ketika ada wijhatun minat ta'aruf. Sebentuk pengenalan dari Allah yang di luar kemampuan kita, kita masuk ke sana. Latihane, ya latihannya nalika longgar kita latihan. Nampa banyu alhamdulillah, arep ngombe bismillah. Petuk kanca assalamualaikum, pisahan assalamualaikum. Arep lunga tawakkaltu ala Allah, mlebu omah assalamualaika ya ibu, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nek pas omahe sepi, gitu nggih. Nek omahe enek wong ya ulu salam karo sing ning jero omah. Niku sajane aturan formalitas yang diurukne Rasulullah melalui doa-doa, melalui macam-macam itu semua gigiring ngriki. Ben terus enten channel. Ya salah dhewe to, duwe handphone kok ora diaktifno. Jadi enek bel kok kono gak iso mlebu. Gitu, akhirnya jawabannya, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar area." Ya sampean duwe handphone jenenge hati kok sampean buak ning luar areane Allah. Ya gak iso sambung-sambung nalika enek siaran ke Allah, enek berita baru ora nyambung. Apa meneh pas sakjane iki posisine wis posisi ning area rahmat Allah rupa masjid, rupa napa. Lha wis Allahu Akbar lah kok malah handphone nggih ngluyur rono-rono dipateni pisan. Ya akhirnya sing mlebu dudu kabar kok Allah, tapi kabar kok angen-angene dhewe. Lho, sesuk piye kan janjian karo wong, ya wis kuwi handphone. Nah, dari sini kita harus belajar itu. Waqad ruwiya annallaha ta'ala auha ila ba'di anbiya'ihi. Salah seorang nabinya Allah ada yang diberi wahyu. Ngeten unine wahyu. Anzaltu bi abdi bala'i fada'ani. Famataltuhu bil ijabah fasyakani. Fakultu abdi kaifa arhamuka min syai'in bihi arhamuka. Ya, ngeten. Enten seorang hamba itu diberi sakit oleh Allah. Lalu ketika diberi sakit oleh Allah dia berdoa, "Ya Allah, mbok sakit kula niki samane cali," ngoten. Dungane niku ngoten. "Ya Allah, sakit iki samane cali, Gusti." Akhirnya tak dindi, gak tak turut-turuti, tak gawe lara ae. Basa ngono lah kok suwe malah nglantur jaluke. "Gusti, sampean niku dos pundi to? Disuwun iki biyen-biyen kendang ngilangi sakit kok mboten sampean ilang-ilangi, panggah lara mawon." Ya akhirnya tak dawuhi ngene, "Kawulaku, mosok kowe gak paham. Apa ya pantes perkara sing tak nggo alat nyalurno kasih sayang malah mbok kon ngilangi. Lah kok terus Rahman Rahimku piye? Ya lara kuwi lho kasih sayangku teko. Lah nek gak tak gawe lara kasih sayangku gak teko. Lah mosok ya pantes? Mosok dokter, Pak Dokter, mbok ampun disuntik, ya ampun dikai pil, kula mutah lek dikai pil. Kula ngelu lek disuntik." Lah terus dokter, lah terus piye? Pancen tekane obat itu liwat suntikan, kudu liwat pil. Napa nggih saged? Berarti lah fungsi kasih sayang pemberian obat hilang. Nah, dari situ kita belajar ini, monggo dipelajari bareng-bareng. Nek nempuh napa-napa sing gak enak, cepat lari kepada Allah, minta petunjuk. Mudah-mudahan di balik ini ada hikmah. Dini urung paham, mau kok mendek sih. Aku sing urung paham. Tapi aku yakin pasti ada. Buka embo kapan terserah Allah. Minimal ngoten. Dokter iso ndang ketemu-ketemu, oh iki ngoten. Nikmat ngoten kula iso biang dhewe. Ning WC, oh iya. Akhirnya enten syukur, syukur kepada Allah. Ikulah sing saged kula aturke saat niki, mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.